Sritinun ing pasewakan busana kang maneka warna sipak wis diteng udyon miang pandrah kang sarwa rukma ranggeng mani ngarawata obro prabaniro obro prabaniro sumirat kenyaring tejo katon li werang lir kilat sisire ing tadi awembu kekondo ambe awimbu kekondo ambreni nget sekarang mangambar kopongan separan mangambar harum ya tori sedeng sini waka sang yang nata padha wenah sinawang saking Mandrawa katon mawa tejo
katon mawa tejo kinuntrang-kuntrang sang rekna hong wilahing Mas Tungkara Sidang mbuya mengko patih Dewayagna paring pangandika pukulun ngewang pukulun padha nang dangu ingkang abdi ing kepatihan sawise asu napas katon riwe sak mula jengen kita enggal matura jengen kita ulun dawuhi nglapat para putra-putramu Sang Hyang Antoga, Sang Hyang Ismaya lan Sang Hyang Manikmaya supaya ngayam alas tetinju Triloka jalaran para pepunden Jawata wis golong gilik yen to bakal nganakake jumenengan ratu ning para ratu mustikaning para ratu ya ingkang bakal ngratoni jagat Triloka Dewayagna nuwun inggih pukulun saderengipun ingkang abdi matur kathah langkung rumiyin ingkang abdi ngaturaken sembah mugi kunjuk wonten ngarsane ngewang padha. Iya wis ulun tampa gawe bungaing penggalih ulun mulata lungguh ingkang prayoga ora mengko wayahku Senjari Putih paring pangandika ngewang pukulun ndangu ingkang wayah pun Senjari Putih jengen sira uga jengen kita uga wis melu ngabiyantara ana ing ngerpat kepanasan kayangan manik-maninten apa jengen kita dinuta marang wong atuwa kita Senjari Putih mila mekaten pramila ingkang wayah pun Senjari Putih ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk ngewang padha. Mula mengkono Senjari Putih lungguh kang prayoga nuwun inggih estunipun ingkang wayah dinawuhan mring Kanjeng Rama Darmadjaka
kapulih nak yenaken dene Kanjeng Rama nampi sasmita dhateng para Jawata yen to para Jawata badhe ngadani ngawontenaken ratu ora mustikaning ratu ingkang badhe angratoni ing Triloka. Mula mengkono Senjari Putih yen to mengko tumeka ana ing ngarepe wong atuwa kita matura yen to ingkang nglakoni pendadaran iku amung putrane Sang Hyang Tunggal ya wayah ulun mila mekaten menawi sampun terwaca dawuhipun ngewang pukulun pramila ingkang wayah samangkih badhe angadhep wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Darmajaka. Iya Senjari Putih jeneng sira to senajan to wujute mung peksi tapi jeneng kita iku putrane dewa kang kaloka mila mekaten Kanjeng. Patih Dewayagna paring pangandika pikulun jeneng kita apa wis mangerti papan dununge para wayah ulun wayah tetelu pramila mbok bilih pikulun Sang Hyang wenang badhe mangertos sagedipun kula namung dongeng kaya apa dongengangmu bab wayah ulun tetelu mekaten pukulun dongengane.
Aglar sagung prawadya bala prawadya kang samya sebo abra busananira gumyung swaraning bendhe beri gur bargonang kulawan Estunggara Manik Raja Dewaku Yayi Sang Hyang Ismaya lan Yayi Sang Hyang Manikmaya ana paring pangendikamu apa Kakang? Kakang Sang Hyang Antoga wis suwe sawetara awake dhewe nampa dawuh saka ngarsani nyewang padha wenang yen to awake dhewe kudu njajah Triloka supaya awake dhewe bisa entuk pengalaman utawa bisa ngerteni mubah musiking ana ing Triloka. Iya Kakang Antoga. Iya Kakang Antoga. Mula iki wis sawetara yen to miturut dawuhe ngewang pukulun padha wenang. Yen to awake dhewe iki salah sijine bakale winisuda dadi ratu mustikaning ratu ya sing bakal nglungguhi ingkang ngerahake Triloka Adi Ismaya. Lah nek mung awake dhewe bebasan mung tetilik utawa awake dhewe iki mung tetinju Triloka ora ana gunane. Wong sing jenenge dadi mustikaning ratu kuwi kudu digdaya. Lanjur katmu piye Kakang Antoga? Prayoga awake dhewe adu to sing kulit to sing balung kandeling kulit. Iya Kakang, iya Kakang. Yen to pancen mula mengkono, ayo dadi mengko ingkang sasap utawa ingkang menang ingkang dadi ratuning Triloka. Nanging janjinipun Kakang Yayi Ismaya mengko yen to sing menang pun Kakang Yayi ora kena meri. Kosok balene yen to Yayi sing menang pun Kakang ora kena meri.
utawa Adi Manikmaya ya ora kena meri. Aku mung manut Kakang. Aku go manut Kakang, Kakangan Tugu. Lanjur prayogani. Sapa mungsuh sapa dhisik. Ya penaki kowe karo Manikmaya. Apa Manikmaya karo aku? Apa Manikmaya karo Adismaya? Kakangan Tugu. Aku wong nom ora rek disiki. Prayogane yen to mula mengkono, ayo Manikmaya mungsuh pun Kakang. Iya ning iki mung pendadaran Kakangan Tugu. Iya pun Kakang ijeh eling Purwomadya wasana. Yen to pancen mengko ana kedadian ing ora prayoga, aku ingkang ora trima. Yen to pancen mula mengkono ayo Adi Manikmaya, monggo Kakangan Tugu kula adosi. Your